Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangannya diangkat, yo udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Semani sopo? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat. Karena dalam fikihnya itu tak warai Kang, sampean ben fanatik mazhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam mazhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya. Imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten niku. Misalnya saya jadi imam, khotib. Yang dengarkan saya orang 40. Bisa saja yang dua itu kopok. Nggak dengar memang karena kopok. Atau yang empat omong-omongan, nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu dengar. Makanya kata fakih-fakih Syafi'i, wa yajibu isma'u arba'in wa illam yasma'u fi'lan. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu dengar. Wa illam yasma'u mersi pun hakikat mereka tidak dengar. Karena mungkin omong-omongan, ada suara mobil bising, tidur, gosip macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh isma'u arba'in atau sama'ul arba'in, memperdengarkan atau hasil apa? Dengar. Lah, baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksudnya? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sementing seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis bulat mikir tanggal, wedi bayar BPKB sesuk macam-macam, ono wong ngaji wis mbah sembang sumpah ngaji ngono sumpah. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman. Meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena otaknya sudah baik. Omongan keliru ya paham. Wah, itu malah hebat. Wong pancen wis pinter. Lah ya makanya jadi perdebatan dalam mazhab Syafi'i ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham kalau maksudku? Jadi itu beda. Lah ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenan wis. Ngono kok mbok bantah, ngono mikire wis tok ngono kok mbok bantah. Kowe mikir remuk. Mikirnya berarti kandani terus mulai mikir. Wong ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulane kula seneng nak roh debat ayo ulama-ulama riyen niku. Lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu, Said Alawi itu pertama kali menangi ada mukabbir saut, ada mik. Ya mik seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal. Ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi pamit? Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mik, suara khotib itu menjadi lirih. Kan nggak mungkin bengok-bengok sudah ada mik. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mik, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mik kan nggak terdengar. Terus mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad baiknya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang lihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot nggak bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap tidak melihat. Mulane ana santri beling nang delok wong wedok jare delok kok kaca. Perkarane gak delok wong wedok tapi delok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Ya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Wah, terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, siapa? Mulai bingung tuh sampai lagi ora tau ngaji. Kalau suara muadzin sekarang ada masjid modern terutama kalau Ramadan. Mergo Bilale ya ape mangan disetel wae radio. Gak ono muadzine Kang, radio disetel adzan iku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Nah, ora tau mikir tuh sebenarnya. Ya ono kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andai kan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja maca. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat adzan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya, sama saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Ya ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono sing mikir abot ngono jebule wong sowan njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris ngono. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mandi. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, seloro kabeh dadi ulama. Lan kula jak istisqa ora pati gelem. Mau niku misale udan jare musim. Nak ra udan jare kiai ini ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, kerja istisqa kok ora musim udan, do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula radio kula niku kiai dadi melok melok dil-dile niku dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun ampun sakniki niki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter Kang, wis ndake. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami templek, dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho nek Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani malaikat diwedeni malaikat sak donya. Dadi ketika Nabi khutbah ana wong desa ya Rasulullah halakatil amwal, donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diwangkat njuk udan, malaikat bagian udan wis bingung kabeh langsung udan saat itu juga. Semani sapa? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal sakniki nggih rusak malih tapi ora perkara ora ono banyu tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma khawalena wala alena mandek. Makanya Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau dungu. Tapi Nabi mandi rasah istisqa, rasah lapangan, rasah macam-macam. Nabi sing iso nandingi Nabi sinten? Nah, kita kan aki-aki ra mandi ya. Satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo, enteni sabar wis ngono, jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro? Sekawan iki nek falak ya. Napa? Iya, sekawan iki. Kharif, kula ora Arabe, kharif, robi, sita, soef. Oh, robi kok cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga wae. Semi. Ora Eropa ya, ora mareng ya, mareng. Robi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami, terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh. Sama dulu tentang kitab fikih, misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Mu'in. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, ngoten nggih sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'a hudu'is shauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Atau sak kilo nggih, Fuad? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu. Wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ? Wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to? Wong ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados menara Kudus riyen muadzin ku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha ae untuk ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara, wonge ning isor. Riyen iku beduk kaya menara Kudus dak kok dhuwur, Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang, Kang. Speakere ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes, Cuk. Nah, mulane iku al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane nek ngaten iki al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning isor. Kula riyen nek ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dekne wis Islam tapi jek uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul apa Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku, Kang. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Menganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Jadi kalau suwun sampean gak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Ya kula baleni dialeke umume.